Wah. Ayo, Pak. Duel karo Hani Kusuma. Ya, ya. Oh. Ayo, Pak. Ngadep, Pak. Ayu. Iya, bocah kok ayu. Ah, usah. Jangan disepoti kok. Wong wedok iki alem iki. Cepoti kok, cepoti. Oh, Pak. Ora main. Dadang kok gak ayu. Tenang kok ora main klub. Sing dene dijo takoni ayu-ayu. Jadi bukan ditok sing ayu. Ora yo ogo yo nglegakno kono. Wong lanang iki yo. Asline iki dijo takoni apik-apik ayu-ayu tenang. Tenang. Hani yo. Aja percaya wong lanang iki bener lambene mek siji ku tukang ngapusi. Yum kono kuwi gak apa-apa. Sik kono ben ayu. Ora. Ora. Dijo kanggo jenengane ayu kabeh. Dijo laras lho apik-apik ayu. Wis gak apa-apa ben kono ben jeneng sik. Tenang kok, no. Tenang nek Hani Kusuma ki apa biasa. Tenang ya. Wis seneng karo aku ya. Hani Kusuma ki ngapane to? Nek karo aku ini ngene gak usah ngono-ngono. Bocah lho. Ya gentenan ngene iki yo wayahe ning kene ning kono yo justru. Jadinya aku kok sing iki. Wis kono. Aku tok sing ayu Kono Mas. tak obenane obat tidur sini. Apa coba aku diombe apa kok? Takon tolo. Takon tolo. Aku lagi. Wis gak buah tak karo kowe ae ku. Rumah. Iki enak ceritane anu. Pun. Apa nek? Apa Pak kok guyu? Ora iso. Napa mungkin kula anu jenengan bisi Pak. Warna ijo kuwi jenenge botol. Sing loro rebutan kunci. Kok tak kunci ngarep ya? Kowe kunci mburi. Kunci omah iki lho. Apa? Ora. Nembang ya, Mang. Yo nembang. Iki mau iki kok nyanyine sak loro. Siap. Hani karo Opa. Ning bawane Opa. Sing jeglek gareng. Alah, ora jatah. Ana sing nyuwun lagu ki mau apa gelang alit mau ki mau apa ya? Iya, gelang alit. Apa ki mau? Ya. Mambiat mayong. Ya, nek enek sing nyuwun gerajakan barang. Ana gelang alit, mau dialuke ayo sing bawa Opa. Ya, engko nembange bareng karo Hani sing jeblek. Gareng. Ya. Enduk, Pak. Mambiat mayong. Ya, kok. Saurunge musike muni kok. Ya. Ya. Sing ngat-ngat apa, Mbak? Ikut cengkok. Cengkok like. Oh, cengkok like. Lek arane sing kok bisa ngat-ngat. Sesuk iki bar Setu iki dinane ngat, Pak. Ya, ngat. Asu, ya. Alah, ranggo A. Suarane agani bamyang Sing jenenge kowe rek malah sing wedok sing soro.
apa? Padahal wis diundang ngak ngono kuwi Mas. Kowe aja ndisi aku wis sing Iya. Ndang nek. Ayo balik iki. Ya. Nyarang. Nyahi Nuswantara. Kowe aja sembrono. Nek aku digleng kene aja mbok gondeli. Yo ketekuk lho. Digondeli ben ora ngat. Kok sembrono. Masuk, hei. Gesek sebelah. Ya. Nyahi. Sorry yo. Lagi ternyampe kok. Begini kula aku aja grogi to. Apa? Wis to, engko bayar kok, Pak. Tenan? Wis tak kok. Yanyo Wasik. Wanda. baru Opa. Kowe aja melu loncat-loncat. lah piye berarti aku Coba bisa enggak kowe loncat, bisa enggak? Ini dah. Satu dua tiga. Loncat. Iki. Nek kowe loncat, harga susu naik turun. Aja melu loncat. Kowe bakal kalori kok. Oh iya. Mau saringe mangkat kowe treadmill sik. Wah. Bareng treadmill iso nimbang bobo, sudah papat bobote. Arek 56 ya ono ya. Ayo. Pak ganti kene geser. Larelan kidul lelas angker hang keliwat Ya. absen Ayo taruh. Oh piye nih? aku halangan As bareng. Yuk. Hajo takon. Alhamdulillah. Selamat ya, Nak. Tanah. tanah enjang ku melare ku melayare Taman Sari Nuswantara
karo opa. Selain adu suara juga adu joget. Ya. Ya, yo gerajakan Banyuwangi Mas. Diaturke. Ya, opa dan Hami Kusuma. Yuk, kaya apa? Dados. Thank you.
Thank you.